itu. A minor Mas kuncine jero. A minor. Aku gak yakin. Lah niku lho. Gampang kok sik. Nggih, Mbak. Antri sesuai keplek masing-masing. Keplek. Lah ya keplek. Besare. Wong ayu. Ada A minor. Kok A minor? Memang jaluk A minor. Hei. A minor. Wah. Sik to, Mbak. Ngono ki mbok ngomong karo kono, biasanya apa? Woi, Gayamu. Gayamu. Ngono mbok tekoke nadane sepira ngono lho, Dok. Ayu. Melek to melek. Tresnamu kinarya tamba susatro ning patenku. Wong gabluk. Wong gabluk. Gablok ki jenengan ki malah yo rese kok tiba